Sedaya kena asem. Menggarian Ndara. Apa? Udutku kacer. Wah, edan. Kurwedine kok nek ngobong kloso. Wayangan ngundang-undang damkar. Wah.
Gatot kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Antareja kula wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Bungge kula wonten paring dawuh. Jengandika Kakang Mas kami ingkang karayi garba ruci kula nyadhong dawuh. Rama Kyai nimbale dhateng sawanipun Kang putra pun Gatotkaca kula nyadhong dawuh. Pak, aku nyadhong dawuh. Wah, edan. Gatot wonten dawuh. Antareja wonten dawuh. Bungge wonten dawuh. Antasena Piye, Pak? aja kaget. Anane aku ngawe kowe kabeh ning kene. Mergo arep tajarwani. Piye? Bapak arep dawuh apa? Wah, sejatine dudu aku ingkang kudu ngrampungi perkara. Anggone dipol kakangku napa daya ratu saka tlatah Sabrem. Ya saka negara Trembelu Suket jejule Prabu Gendra Swalawati. Satemene dudu bapak mulih ingkang wajib ngrampungi perkara iki. Nanging Bagong merga Bagong ingkang wis njalari perkara. Menggarian. Sampeyan kok ngluputke kula, Ndara? Hah? Sampeyan kok ngluputke aku, mongko aku ora ngerti ning endi keluputanku. Ya wis nantang karo Ratu Trembelu Suket. Nggih. Jan kula tantang merga kula ora seneng, kula ora trima nek Ratu Trembelu Suket nika wau ajeng bumi angus Karang Kadempel. Karang Kadempel ajeng di Karang Abang nek bapak ora kersa diboyong teng negarane teng Trembelu Suket. Napa kula luput nek kula mbelani bumi wutah getih kula sing kula tresnani. Kula pun tumbas kaos nika nyetak. Tulisane I love Karang Kadempel. Luput kula teng pundi nek kula niku nasionalis. Tegese piye? Cinta tanah air, tresna karo bumi wutah getih. Hah? Luput kula teng pundi? Dudu perkara nggonmu. Wani karo ratu kae mau mergo kowe mbelani bumi wutah getihmu. Lalu wah, luputmu kowe dawuh karo aku kowe jawil karo Werkudara kon nendhang mestakane ratu kae mau. Wekasan malah aku ingkang kudu ngrampungi perkara. Sik. Sampeyan wau rak pun nggih pun saged nampa wis isa nrima. Hah? Nek anane sampeyan ndugang mestakane ratu nika wau niku merga napa nika Ndara Antasena? Apa? Salah informasi. Miskomunikasi. Mergo sampean miskomunikasi. Ngertine kula jawil sampean. Padahal kamangka kula niki mung ngomong nek kowe ora minggat saka ngarepane Bagong, nek kowe ketiban tangane utawa ketiban sikile Ndara Werkudara, kowe pecah dadi sewalang-walang, kowe mati dening Ndara Werkudara. Lah kok sampean mangkat? Napa kula ngoten niku dawuh kalih sampean, napa kula ngakon sampean kejaba nek leh kula omong niku Ndara Werkudara, ratu niki mang dugang. Lah niku nembe kula dawuh utusan kalih sampean. Wah, ora bae. Ora bae apa mengkarien? Den, Apa? kula tak takon karo sampean. Nek kula omong nek kowe ketiban tangane Ndara Werkudara mati, niku napa kira-kira kula dawuh? Ora. Mergo lemu ngomong nganggo nek kowe ketiban sikile Werkudara mati. Lah nek ora apa-apa. Lah, teges kula mboten dawuh kalih Kang Rama ta, Den? Ora. Kowe ora njawil, kowe ora njaluk tulung karo bapak. Pripun pendapate sampean? Aku ya padha karo atur Dimas Antasena. Pripun sampean? Aku ya padha karo atur Yayi Antasena. Pripun sampean? Aku ya padha karo aturi ngendikane Anggir Antasena kae. Nah, niku sedaya pun mufakat, sedaya pun sarujuk. Kek kanton niki ngenjing ajeng ngangge tenda panggung napa mboten? Ayo Karang Mengawan bar makelar kaya aku kaya. Edan. Ya wis aku ngalah. Nah, ora wurung sampean ya gur ngalah. Gatot wonten dawuh. Lan kabeh wae ora tapi jeboko siji. Wah, tak jaluk
Gandeng karang kadempel ketekan parang buko ketekan keramat. Saka negoring Trembelu Suket. Iya kowe Prabu Gendro Solopati. Tak jaluk yen to ngepiyake barisane Purwadyabala undurna ing ngestaken dawuh. Paremangestu patuhu Kanjeng Rama badhe kula istakaken dawuh. Samangke kula badhe nyuwun pamit madal wasilan badhe ngunduraken dhateng padukalanipun Prabu Gendro Solopati. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Santai mawon niki mengke sedaya kula ewangi. Arep ngewangi perang, Gong. Kula ewangi ndonga menang le perang. Wah, tak kira nek arep melu ngantemi wadyabalane. Pun niki kesimpulane sampean sing wani mbibiti perkara, sampean uga sing kudu wani ngrampungi perkara. Wah, yo. Nek mung ratu kae mengko turah-turah nggonku arep mateni karo ratu kae. Nah, ngaten nak ngono. Seneng ngaten lho ben kelakon kabeh. Ya, Pak. Ayo, Busal. Mandrek. Wah. Lamun ngatututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ronang kono magawe gelarira wang oh malah ngaglah ngregancang kowe kaya ndo mentang kaya gendewa kusik sapa iki ana satriya kandhet ngeyayat brengose nguler gritu mangke kuping kiwa tengen dedeke rasepira bungkek akik kunting tanding Gus mandheka kowe aja mati tanpa aran Gus takon karo aku luwih dhisik aku arep takon kowe sapa aranmu wah kowe tak takoni durung wangsulan malah kowe genti takon karo aku
jamak lumrahe wong ketemu ning tengahing dalan. Takon genti tinakon kuwi wis lumrah. Yo, sak karepmu yen to pancen pernatan kene kaya mangkono. Nek pancen karep wanuh karo aku ya iki wadyabalaning Prabu Gendra Sulapati. Keseting nalindring trembelu suket ya aku iki tumenggung bintang samudra. Sawa? Tumenggung bintang samudra. Bintang samudra. Yo, tumenggung bintang samudra. Kowe pelatih timnas kae apa kowe? Pelatih timnas ya? Patrick Star Bito. Napa? Bintang samudra. Bintang samudra niku bintang niku wis ngarani, samudra niku laut. Bintang laut niki. Aku ora kaya bintang wujudane. Wah. Sapa kuwi? Wah. Takon karo aku Raden Werkudara. Wah, iki sing ndukang ratu Gustiku. Ndasmu. Iki sing jawuh Werkudara, iki juragane Werkudara. Bagong aku kowe ngopo kowe tekan kene arep gawe kisra. Pancen tajangi jembar. Mergo anane aturmu ana ngersane Werkudara nganti gawe ratu Gustiku didukang dening Satra Jodipati. Ya wis, kowe urusanmu karo urusane Werkudara. Kowe ra ndek urusan karo aku. Wis ya. Pun gak dirampung niku. Yo. Kowe yo ngewangi. Santai mawon, kula teng mriki. Ora lunga. Mboten. Kula tetep ngewangi sampean mengke. Wong wadyabalane akeh banget kok. Ora lunga. Mboten. Kula teng mriki. Kula nganti sesuk golekan teng mriki kok tetep. Sopo kowe? Takon karo aku Setyaki Senopati Ndrawati. Beh. Kowe Senopati ning Ndrawati kowe. Dasar keporo nyata. Mbah, aku wis tau krungu kondangmu. Yo, menungso ora tatanan. Sencaki, Setyaki, Sencaki. Yo ben aku melu yoja kok. Cara yoja Sencaki. Sakarepmu. Ayo ente Werkudara. Werkudara kon tekan kene. Werkudara kon tekan kene sing jenenge Bima. Bima ya Werkudara. Kon tekan iki tak keset mestakane. Ora sadadak ketemu karo Werkudara. Ora sadadak ketemu karo Kakang Masku ing Jodiwati. Kowe ketemu karo Setyaki durung karo ane kowe iso menang bungsu aku. Wah, suke kendel bondo wani kowe parat. Kemlewat ucapmu kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abot. Ora minggat saka pangarep candak mestakamu tak kepruk godo pecah ndasmu kelakon rondo bojomu. Singalena prapteng lalis. Nek rondo tak gentenane. Ngawur. Beh, kae wis arep ana sing nyadong bojomu lho. Ngapa kowe, Reng? Ora. Wis rampung apa perkaramu karo bojomu? Nek urung rampung, iki enek sing nawani wadi ning aku. Kowe gelem ora tukunen? Wadi kok didal kowe. Ya kene. Ya engko tak WA wae engko. Oh ya. Ora minggat sekarwan kula lakon ning kene marganing matimu. Singalena prapteng lalis. Bintang samudra.
Wah, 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 ya, wah, wah, ya, wah. Umat iki mah. Oh. Awas kowe. Awas kowe. Oh. Jar. Jar, jar. Wih, oh, ayah. Oh, ayah. Ayah. Oh, jaminan. Oh. Rene kowe. Jar kowe. Oh. Sambat to kowe. Hi, oh, ayah. Oh. Sandang silang. Oh. Wah. Oh. Wah, ayah. Oh, ayah. Oh, ayah. Oh, oh, Sandra siramu, oh, ayah. Oh, ayah. Iya, ambruk aku. Oh. Oh, oh. Hoi. Wah. Ya. Loh. Parah. Jar. Wah. Oh. Wah. Oh, ayah. Oh, ayo. Ayah. Oh. Jar. Yo, Chandra. Oh. Aduh. Mati. Sahabat. Hei. Jar kowe.
jar. Oh, bahaya. Wah. Wah, untung reme pakem marah. Sini. Jar. Wah, ayah, woi. Ya, oh, ayah. Oh, jar, jar. Ya. Oh, itu, jar, oh, mati, aduh. Ya. Wah, jar. Oh. Jar kowe. Jar kowe. Kenek kowe. Kenek. Kenek jar. Mati kowe. Jar, wah. Awas, opa. Yo, ayah. Wah. Aduh. Wah. Gir, aku sing nanggangi. Sopo maburi?
Sapa kowe? Nom-noman mabur saka antariksa. Gatotkaca. Ki Gatotkaca. Kowe sapa? Gapit sekethek. Ayo. Werkudara ulungna bakal dadi bebandan aning negaraku merga wis wani nyampar ratu Gustiku. Sadurunge ngundurke bapakku le dhisik. Patenana anake sapa? Aku ane Werkudara. Wah, kowe anak Werkudara to kowe. Mati kowe. Oh, ayah. Edan. Di menungsane. Wah. Medun. Oh. Awas. Oh. Sambat to. Ayah. Anak-anak Pandhawa kowe ya. Kae sing iso mabur kae. Mungsuh aku. Kowe iso ngundurke kanca-kancaku, Sengara iso ngundurke aku Barat. Tekano aku. Tekano kene. Mungsuh aku ora-orane aku wedi karo dapurmu kok. Menungso ora tatanan. Sapa iki Satria sisik? Antasena. Antasena. Heeh. Ayo. Kowe goleki bapakku to? Goleki bapakku to? Goleki sing jeneng Werkudara to? Werkudara kae bapakmu. Heeh. Ora usah ketemu bapake, ketemu anake wae. Ayo. Parat sembetengan dadi menungso kowe. Apa lakon ning kene margane patimu? Oh, tibakno nyawa. Wah! Wah! Wah!
Kowe iki nek suluk mbok ya sok diteruske. Mah. Ngemane-man cakepan ora. Demai sing gender seneng. Gok wonten dawuh. Tak sawang kahanan neng perapatan Karangkademel kae. Dos pundi? Bleduk mangampak-ampak ora ana enteke. Kira-kira waduk balaku menang apa kalah? Long, toh-tohan yo. Mah. Aku bar bar ditulungi tanggaku Tulungi tanggamu piye? Biasa tok aku yo bar kena pinjal. Bayaran semengi tak nggo. Lah untung tanggaku ki gelem tak silih jenenge. Lah nek ora mati diriku. Kowe iki kok sok senengane kaya ngono kuwi ora kena kaya ngono kuwi. Dit panas. Lah ya dit panas kae. Eman-eman juraganmu sing bayari kowe. Aduh. Pecah kula sinuwun. Lho. Patih Bondan Sumirat. Iya. Wah. Lah kok dadi kowe mundur timpal baumu kaya ngono. Nuwun sewu. Kula pinanggih kalian satriya naminipun Antasena. Sapa? Antasena. Sapa kuwi, Gok? Sapa, Long? Sapa Anggi? Kowe kok takok Anggi lho senengane ora. Lah wong mau saka kono terus takon kowe takon aku ya takon kono. Anggi seneng banget ki entuk nggon dhuwur banget. Oh lah iya. Ya meng aja begagah lingguwe. Saka nggon gender ki sak. Iya ta? Iya. Anggo mbangane gendere. Ya duh ngono. Sapa-sapa didudingi karo Wis sing gender. Sing gender. Oh lah iya. Iki malah dut caturan dhewe-dhewe karepe piye? Ayo nggih ngapunten kaya niki sejenak melepas penat. Sapa anake sing anake Werkudara sing jenenge Antasena kuwi sapa? Lah Antasena niku putu Sang Hyang Baruna. Nggih. Putu Sang Hyang Baruna. Bis. Baruna kok bis ora. Baruna kuwi nggih niku bis. Baruna kok bis. Baruna niku dewaning samudra, dewaning laut. Dewaning laut lho nggih. Niku Antasena niku diktayane kasektene iso mancing ning jero banyu ning jero segara kaya dene ning daratan. Dadi si Antasena niku mboten napa-napa mengke nek umami napa niku jenenge? Umpami nyemplung segara niku iso ambekan kaya dene iwak ngoten nika. Merga niku mawon laire teng jero segara. Ngono Nggih. Langgih kula pinanggih kalih menika. Ingkang namipun Raden Antasena menika. Mundur. Iki. Kowe iki ora iso merantasi gawe. Nyuwun pangapunten kathah sinuwun. Yo. Kono mundur. Inggih staken dawuh. Nyuwun pamit. Ayo ndi iki liyane iki? Kok ora enek ketok iki dumudar kabeh apa piye? Urung-urung kok wis. Ade ya. Gapit sekadang ora pangling. Nggih sinuwun. Kowe kalah mungsuh sapa kowe? Mboten nginten babar pisan. Kula kinten nek Werkudara mung ijen. Nek Werkudara mung ijen mawon kula geliak-geliak kula wantun. Mboten ketang mengke gratul kula perang mungsuh Werkudara. Mungsuhmu sapa? Mungsuh kula satriya mabur. Kamangka kula candhak mboten saged. Pungasane satriya mabur niku medhun ning kula kalih disikuti jianggut kula. Wante iki. Iki. Wis kula iki saiki ceracas iki. Oh, lah dadi ompang kaya ngono kok. Kowe mung karya sound system.
Tembak operatori dhewe. Kuwi ngawur ora lung kowe iki ora. Ah wis entek nglawah kaya ngono wis. Wis metik kaya ngono kok ya ora. Ya iki ngawur ora. Metik tanpa gigi. Ngawur ora. Ya piye iki cucu kaya ngene iki. Lah ya ditambake kono didandani. Sakniki kan akeh to untuk pasangan gigi palsu ngoten niku. Mungsuhmu Satrio Mabur. Nggih. Sapa? Gok. Ngamarta niku sing satriya sisa mabur niku biasane Gatotkaca. Kok to Lung? Kayake lho, kayake. Mbok nek udu Gatotkaca ning karo numpak pesawat. Apa karo numpak helikopter? Nek ngono tak pestheke mungsuhmu Gatotkaca. Lah mbok menawi niku. Wong murup dadane. Oh, bener Gatotkaca ya kok bener nggih leres. Ngono mundur. Ingestaken dawuh. Wahidan. Lah kok jebul tinemune Karang Kademel niku akeh wong digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kula mboten ngenten babar wisan. Wah, keparat. Gok, Nun. aku tak sing maju. Nek sampean maju mengke kula kalih mbilung sing rekoso. Kowe iki aja ngendondoni. Kowe aja ngendondoni sing dadi krenteking ratu Gustimu Prabu Gendra Swalapati. Aku arep mboyong karo Semar. Aku arep mboyong karo Semar. Nek kowe ora negake sartane ora ngepareng aku arep maju arep mboyong karo Semar arep ngrudha paripusa karo Semar kowe minggato wae, kowe minggato. Oh ya wis. Wong pun lunas kok niki ngian kula karo Togok tak bali nggih. Lho. Wis lunas. Sampun, nek pun lunas nek kula didhawuhken mangsul, kula tak wangsul sakniki. Sapa sing lunasi bayaranmu? Nika wau Patih Bondan Sumirat nika wau. Walah keparat. Ya wis aja bali kowe. Lah ora wurunga ora oleh bali. Aja bali. Nggih ngestaken dawuh. Menungso ora tatanan. Tak cobane koyo ngopo kadigdayane wong-wong Karang Kademel iki parat. Oh, hei. Ndrek si penunggal patena ana temunggul apa dosane ngunggule mring sasama ora sampean ya ora hafal titilane sik kok aja di ndak kuwalat la iya bener kang kendemu lali sumber ketewasan ana tongeng ende-ende sita munggul patenana tamunggul apa dosane dosa ngonggo bisa sama tore putih ditandur neng kebon aku ana clereng tempo nyemplung
Kowe iki ngopo? Nambani kesel. Oh ya. Kahanan perang kaya ngene kok kowe malah jingkrak-jingkrak. Niki sing urung metu meng gareng karo Petruk lho niki. Apa kowe iki ya wis metu? Dereng. Mula niki nembe ditake kula ajeng maju perang. Iya. Neng kula nek ora njaluk kekuatan teng sampean kula sengara menang teng pabaratan. Aku kok ora duwe rasa percaya karo awakmu dhewe. Ngeten lho. Piye? Kula ki napa sing iso dikalapke? Kula bondo ora. Rupa ora, kawasisan ya ora. Anan. Dadi kula nek maju teng pabaratan niku mengke kula diantem weteng kula niku malah nguk. Meng senep nika. Terus karepmu kowe njaluk kekuatan aku kuwi, Mbok kula nyuwun mbuh napa disuwuk napa dicecep mbun-mbunan kula. Ben kula iso digdaya. Oh ya. Kowe pengen sekti? Nggih. Kowe pengen iso ambles bumi? Pengen kaya sampean. Kowe pengen iso dadi ora kasat netra? Pengen. Kowe pengen iso dadi wujuding buta? Pengen. Kowe pengen iso mabur? Pengen. Padha aku ya pengen. Wah, Kula tenanan lho. aku ya tenanan. Mergo aku ki ora iso mabuk, ya jane iso. Iso nek nuju kepepet aku iso mabur. Lah nek sampean iso ambles bumi mbok kula dibagahi ngelmune niku. Ya iso wae jane. Diwiradati diseranani iso, kowe iso entuk perangan saka kekuatanku. Wah, mbok nyobi mriki. Kula diparingi daya kekuatane sampean. Mermo. Nggih. Tak mripatmu tak olesi. Kok diolesi kaya nganggo salep wae. Oleskan sebelum dipakai. Ya, Merem. Nggih, mpun iki merem iki. merem ora malah mecicil. Niki ki pun merem. Saking ambane matane niki tlapukane dadi meng ciut. Ya wis ora apa-apa kok wis ora. Aku ora mentrima kok sampean ora trima. Nggih. Ampun diculek. Ora tak culek iki tak oseri banyu sungut. Oh nggih. Endi sing sisih kene? Oh nggih. Ah. Merem aja melek sik. Nggih. Nek kowe melek kowe engko wuta. Waduh. Ha iki kok malah Wis melek oh nggih. Edan. Ngopo? Kok sampean mboten ngangge kathok niku pripun? Sampean kok wuda niku pripun? Ora kok iso Tenan yakin sumpah. Sampean ki satriya kok. Wah, jan saru ndara, saru kula tutupi. Lah untung padha lanange teng mriki nek umpama kula wedok, ayo ta. Mengke rak cilaka sampeyan kangelan bayar kula. ora aku ki tenanan kok kuwi tak paringi banyu sungut ning nggon mripatmu ki. Pamriye kowe ben iso ambles bumi sartane kowe iso mabur. Wah, nek iso mabur ki sing diolesi banyu niku awake ora ming sirahe, mripate. Sampeyan ki ora. Lah niki rak dadi ajian tembus pandang to niki. Ning cobanen mbok menawa kowe iso mabur. Oh nggih. Kok cobane seranane pripun? Nyebula bumi ping 3. Bumi niki kula sebul, kula damu. Heeh, damunan ping 3. Lemah napa bumi? Nek bumi niku sing secara keseluruhan sing bentuke bunder ngoten nika. Ya lemah, damunan ping 3. Nggih. Batina pengen mabur. Nggih niki pun mabur ning ngendik banget niki. Niki pun mabur niki. Wis meduna. Lah kowe pengen mabur. Nggih. Oh, tembunge ya kudu sing komplit. Wong Jawa ki kari tembunge gong. Oh nggih. Coba damunono. Tak damu. Aku pengen mabur dhuwur banget. Waduh. Iban iki ora ana oksigen. Oh, wis lah, jan wis ora. Kene ora tak tulungi.
Mabur sak nyawane. Kowe iki le nembung aja mabur dhuwur banget, mabur dhuwur ngono wae lah nek kowe tembungmu mabur dhuwur banget kowe iso tekan Mars kono. Layakno niki wau kula ora iso ambekan jebul napa nenten nggen apa niku musafir. Musafir apa? Lapisan bumi niku lho. Atmosfer mah, nah niku atmosfer kok kleru musafir. Kowe iki ra kari tembunge nggih. Kae wadyabalane kae. Wadyabalane sudah mundur. Kae ming kari ratune sing maju. Oke. Iso ngerti wong muda. Iso mabur, kowe samres bumi. Iso oke. Ladenane niku. Tatana. Kok, Dun. Kok, nggih. Wonten dawuh. Iki piye? Iki piye? Iki piye? Wis apa, Dik? Iki piye ya duwekku? Pripun, Den? Iki piye? Lah kok teko dadi kanan pabarataning karang kadempel sepi mamring ora ana wong ki. Wo lah nggih. Lah kok iso dadi kaya ngeten. Kaya-kaya desa mati. Cobi di panjenengan maju melih mbok menawa do ndelik. Ndelik pun do betok buntelan plastik isine banyu warna kuning nika. Mengke sampean maju digapyoki. Wah. Edan kowe aja ngawur kowe. Kowe aja ngawur kowe lho. Lah mbok menawi kok ya. Ha wong ki ora ana sing ngerti kok ya. Walah, gene iki mung sak jahe togoku. Ndekno kok gleleng. Ketok kok iki ngulungan turun njaba kok ora kathokan. Wah, iki ratune, wo ya lothong. Wah, jan bilung gede banget ya. Awake mung cilik kok jebul bocahe. Mengke riyen piye? Kula kok krungu wong ngomong-ngomongan. Sapa sing ngomong-ngomongan? Kirangan kula piyambak mboten ngertos. Coba aku tak ngilang iki, aku tak ora ketok iki. Wah, alah nyoh kowe mati kowe. Iya. Napa, Gak? Mbuh iki sapa sing bethot rekku iki? Masa iya? Masa tahu? Iya. Ya, ngalah yo. Ya, alah. Ya. Ora iki jane do keneng apa? Aduh, mati aku. Iki wah lara banget iki. Ya. Aduh, yo. Aduh. Yo ngalah yo. Edan iki. Iya ngalah yo. Yo, lara banget iki. Oh, lah sapa iki? Kowe ngapa, Gang? Edan kok ngerti karo aku ya aku ya. Coba sing kene. Kowe walah kowe to sing bethoti nggone Pak Demu. Kok ngerti karo aku ya? Masa aku ora ketok ta iki. Oh, kowe Bagong kowe. Waduh, konangan iki. Wah, iki wis badar iki. Waduh, mongko ora iso ambles bumi. Iki piye iki? Waduh, iki mabur ya ora iso. Dan, wah, jan wis kecekel kula.
Iki pelaku utamane kok. Ah nggih. Oh, lamun bocah edan ora tatanan. Mulane kok aku tiba-tiba kok ngerti kowe do kathokan. Lah wis badar kekuatane wae kok mung 5 menit iki piye kekuatane iki? Ayo. Kowe manut to. Kowe manut to tak pikut ning negaraku. Wah, ampun sira. Prajurit menungsa digawa. Yo digawa. Yo. Wah, kecekel tenan aku. Kok wonten dawuh. Siji moko siji kuwatane Pandhawa wis entek. Bagong wis tak ringkus tak rangket go ning negaraku. Nggih. Aku arep ngetokke pusakaku. Pusakane sampeyan tumbak Kyai Candrawiraya. Jebul tinemune sepining swasana pabaratan karang kadempel merga Bagong dikadigdayan. Wah nggih. Nyatane niku wau iso ilang. Kula ngerti lamat-lamat pas mbethoteke mbilung wau. Terus wonge badar dadi ketok melih. Kae sawangen dos pundi? Werkudara. Glelang tiban pusakaku mati dening aku kowe. Oh. Gundule. Woi. Oh. Pusaka pinter ki ngene iki. Werkudara wis nglumpruk tanpa daya. Wah, edan Prabu Gendro Swalawati. Kowe gawe lumpuh awake Werkudara. Aku iso guneman nanging pirangane awakku ora ana ingkang isa diobahke. Modar kowe. Gedhe dikaya ngapa nek ora iso obah gunane apa? Ayo. Kowe wis kalah mungsuh Prabu Gendro Swalawati. Prajurit, glok. Werkudara dibayang ning negara Trembelo Suket. Wis tak kendhawuh iki. Ayo. Oh, abot banget iki. Wah, piye iki? Abot kowe. Abot. Abot edan. Janaka ya. Oh. Mati kowe.
Lanange jagat kaya ngapa baguse kaya ngapa? Nek wis lumpuh kaya ngene iki wedok-wedokanmu kabeh ora ana sing sudi ngladeni karo kowe. Aduh. Prabu Gendro Swalapati. Aja kesuwen. Yen pancen kowe arep mateni kelawan Janaka Patenana. Ora suwe meneh kowe bakal tekaning mati agoring negara kowe. Perjurit tampane. Kono. Sarana. Wow. Oh, aes ketiwasan iki. Sing sang katriku mulung mangrombak ing Wadyakara kura Purda kurare kagiri wah menungso ora tatanan. Prabu Puntadewa. Wonten dawuh panyandika paduka sinuwun Prabu Gendro Swalapati. Ayo. Adimu sakloron sing dadi daya dayaning Pandhawa. Wis kapikul dening aku. Mung ari kowe gelem tak boyong negaraku. Kinarya srana supaya Semar goleki aku ning negaraku banjur mengko gelem ngusadani negaraku. Puntadewa. Puntadewa gage. Monggo sak mangke mboten sah dadak nglumpahaken dhateng raganipun Kang Abdipun Puntadewa. Sak mangke kula saged dados bandanipun sinuwun Prabu Gendro Swalapati. Wo ya kowe mandiri ya kowe ya. Urung tak bondo kowe wis bondo tanganmu dhewe. Monggo anggenipun badhe mikut kula perjurit. Nggih. Mau aku ngerti glibete Ratu Ndorowati Prabu Kresna. Jarine sagu gawe pepadang ana ing Karang Kadempel. Lah kok sebul nyatane adi-adine Pandhawa dipikut dening mungsuh. Lah kok teko ming meneng wae. Yo, Kresna. Nadyan kowe titising dewa, ora-orane kowe kuat nadhahi pusakaku Kyai Candra Wirayang. Tumbak ngener dadamu kowe ora lumpuh, kowe ora teganing mati ning bakal tak gawe wirang kowe Kresna. Oh.
mining cakra kumitere micil saking asta edan-edan menungso ora tatanan. Lah kok teko dadi ana mungsuh. Ora mangerteni marang sangkan paraning bilahe. Lah kok teko dadi nata Ndrawati. Dadaku kener tumbak. Tumbake sapa iki kemaret? Nggonku nyawang jroning Mabaratan Karang Kadempel wis ora ana wong wing. Babar pisan wis ora ana wong wing. Sepi kamangka ora ana sisa-sisaning bledug mangampak-ampak ingkang duga mapan ana ing Karang Kadempel. Petruk kowe ngopo? Weh lah iki menungsane mati jeneng aku lho ngawur kowe iki ra. Lho. Reng, apa? Rene Reng. Oh, ngerasake ngelakok-ngelakokke wong tuwa wae. Mengo. Lho. Kowe kok entuk bone kau ndel-ndel udu. Iki setanane wis metu. Heeh. Setane wis metu. Monggo awake dhewe iki biasane nek ana setan nggo dolanan. Oke. Monggo iki pirantine dawa banget iki lambemu ora. Ngopo nyekeli tanganku? Loh. Sik to. Apa? Kok karo suarane kaya aku ki kaya kenal. Kenal piye? Ngaku aku sapa? Lho. Nolo Gareng. Nggih. Kowe lali karo aku apa piye? Lho, mengke riyen Sinuan Darawati tane iki. Sinuan Kresnatru. Apa iya? Wah, dan kok iso dadi kaya ngono iki. Dadi wujud kaya ngene. Sampeyan iso dadi wujud kados ngeten sinuwun. Lho. Iki do ngopo kok do tangisan iki? Kowe ngopo tangisan, Petruk? Sampeyan ampun duting ta. Ampun tangane ampun diobahke ampun nglawe ngeten. Ngene. Alah malah. Sampeyan iki kok ora ngisen-ngisen kula. Ora ana perkara apa janjane? Mang golek pengilan ta ora niku anten sendang nika. Edan lah kok dadi wujudanmu kaya ngene nolo Gareng. Pun ngandel ta saniki edan-edan menungso ora tatanan. Sapa ingkang wani nyalen wujud nata Ndrawati dadi wujud iki apa iki lha niku niku rekane sampean ngobahke tangane sing ngobah niku mangko tangane niku senes niku ning niki niki tangane niku tangane sampean piye iki Tru mbuh aku dhewe ya ora dong edan menungso ora tatanan iki piye nolo Gareng iki piye ampun gak glader keteng bapak mawon yo ayo tak kanthi sari-sari bapakmu. Kaya iso kaya ngono kaya. Mengerian.
nareka den prayitna sengulires eka balik tityane kantayane Trisunya Purnama sasi kilar-kilar semedyaning tengahing latar mileng ana lintang bima sawati mboten mati nduga mana. Lah kok teka sinuwun Prabu Kresna isa saged salin wujud kados mekaten. Aduh Kakang ketiwasan iki Kakang. Mboten sah ngobahke tangan lho mboten sah. Iya. Iya Kakang. Iya. Yen aku ngobahke tangan aku kewirangan. Lah ra apa? Ampun ngobahke tangan to. Mriki kula cekeli ngenten mawon Mbah. Aja nolo gareng. Aja. Keri. Wah nggih. Ajan piye iki Pak? Ampun kuwatir. Iya Kakang Semar piye? Sampeyan mau dawuh kalih kula nek sampeyan saguh ngundurke kraman sing nekani Karang Kadempel. Pancen sekawit diomongi ora sah ngobahke tangan. Pancen sekawit aku saguh ngundurke wadyabalane Prabu Gendra Swalapati. Nanging tak sawang pabaratan katon sepi. Yen ngono Nata Ndrawati duweni pangira Panyakrabawa yen to wadyabalane Prabu Gendra Swalapati wis mundur Kakang. Mboten. Janestu mundur wadyabalane Prabu Gendra Swalapati pun mboten mapan enten Karang Kadempel. Ning wadyabalane Prabu Gendra Swalapati niku do ndelik, do nyingkrih, do pados papan sing eyup lan pados pengayoman supados boten kawanguran kalih para Pandhawa. Lah malah para Pandhawa mapan ana ngendi Kakang? Lah niki sing ajeng kula critake teng sampean. Kula niku mboten nyumerepi langsung anggenipun para Pandhawa dipukut dening mungsuh. Ning kula niku pun ngerti Semar niku pun tanggap Pandhawa le mboten enten iki merga mboten mapan teng Karang Kadempel nanging sak mangke pun kapikut kalian Prabu Gendra Swalapati lho sinuwun. Jaja muntap lir kinentap duka yayasinepi. Netra kocak ngondaran dit. Hidup nyawang lon saka watane rombaranang. Edan-edan menungso ora tatanan. Banjur iki kepiye? Wewujudanku kaya mangene iki apa kira-kira iso bali kaya wingi uni Kakang? Saged. Sranane sampean kudu goleki enten pundi dunungipun para kadang-kadang Pandhawa lan kedah saged ngluwari bebandanipun Pandhawa saking mungsuh sinuwun. Ya Kakang. Yen mangkono bakal tak gegewan sini tak gelak mangsane aku njaluk pamit mupadana ngedidulunge para Pandhawa Kakang. Ngatos-atos lho sinuwun. Gareng wonten dawuh Pak. Kowe aja keri.
Tutma sinuwun Kresna najan wujudane kaya ngono. Nggih ngestaken dawuh. Ning kula mampir gara-gara sik, sakarepmu. Nek sinuwun Ndarawati ora sranta selak kepengin bali kaya wingi ya kepiye carane? Nggih. Petrus sisan dikanthi, nggih Pak, ngestaken dawuh. Wah, kaya mesake kanane sinuwun Ndarawati ya Pak. Ayo mergo kodrate wis ngono. Nggih. Mesake temen. Pandhawa wis do tak omongi. Nek pancobane wong sing duwe gegayuhan luhur kuwi ora gampang. Ya. Aku tak nunutus sartane tak nyuwun. Ana ngarsaning Gusti tak muja wujude Semar. Ben Semar pindha warna iki digawa karo ratu kae. Kocapun nalika semanten. Nenggih Sang Lora Semar Badranaya nalika semanten meger-meger datan mobah datan musik ing cepar sentuh diri marang masaning dewa. Dene mekaten pancobaning para Pandhawa ingkang den raosaken. Nalika semanten sigura nglonglos sumpingipun ingkang setunggal ingkang awujud lombok abang. Nalika semanten den banting wonten ing Bantala. Satemahical wujuding lomba abang ana wujuding Semar Badranaya tan genggang sarit kelawan Semar Badranaya ingkang sejati. Den prayitna semuriris kopeli titiyane kandayani Semar kula Semar suarane padha nggih. Tak omongi. Kono ana wong sing tekan kene nek kowe arep diboyong, arep dipikut, kowe manuta. Kersanipun Semar kados pundi? Aku tak munggah ning kayangan. Lah kok dadi kaya ngene lelakon sing disandang dening para Pandhawa Semar. Semar, kula sinuwun. Sampean sinten? Lho. Kowe rak ya wis tepung karo aku. Nalikane sepisanan aku suwaning kene. Sinuwun Prabu Gendra Swalapati dasar Kepranyata. Apa wis satata kowe arep tak pikut, tak boyong ning negaraku? Kula nderek mawon mati kowe Semar. Wah!